agung jajan nanging sang tangi kipi sang resi kaneka putra nganganjok saking wiyadi tan kawusa manjing utri gupit sanggan sangarum kena gantyaka capuk sang Raden Aryawerku durung awe sanggening para putra lancur-lancur Pandhawa aning madyaning alun-alun negaring Amarta pating bleber pating culuk kaya banyu tumpah di daratan. Ndanging Prawadyabala posor tambur miang suling pepandhen talutak mewah bandera kakandha mawarna-warna pindha jaladyan asri kawuryan Rama Kyai ingkang putring pringgontanipun Gatotkaca Cemadung dawuh paduka nimbali dhumateng wiswanipun sang Yapura putra-putra lancur para Pandhawa. Rama Kyai ingkang putring Jangkar Bumi Punantaraja Cemadung dawuh Rama Kyai. Bapak aku nyadong dawuh Bapak. Anakmu ing Randu Gumbala nyadong dawuh. Gawe kaget nalika semono aku lagi santai-santai. Teka bapak nimbali aku lumantar Aji Candra Birawa, Aji Pameling. Candra Birawa dengkule. Karang lali kaya. Saudara. Wah, Gatot Antareja lan Antasena. Aja kaget kowe kabeh tawe tak caketake ana kersaning bapakmu. Mangerti dina iki. Negara Ngamarta koncatan wujuding pustaka Jamus kelima sada. Mula kahanan negara Ngamarta katon peteng. Merga pancen koncatan kekuataning para Pandhawa lan kekuataning negara Ngamarta ya kuwi pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada. Lan dawuhe Kresna kakangku maling iki mau sing nyolong wujuding pustaka Jamus kelima sada. Pancen ana sing nyolong dadi ora pancen ora Jamus kelima sada pancen ora oncat saka negara Ngamarta nanging pancen dicidra dening Duratmaka. Lan Duratmaka mau bakal tak patrapi Bidunapati.
Kanjeng Rama Kyai kula aturi paring dawuh sinten to? Durat monggo ingkang mantun anyitra wujuding pustaka Jamus Klima Sada kula sagah mejahi. Ih, kula sagah mejahi. Aku saguh matrapi Pidanapati waton malinge iki mau cetha. Siji duweni kaluputan tumrap negara, angka loro pancen ana bukti sing nyata tumrap maling iki mau nek wis nyolong wujuding pustaka Jamus Klima Sada kuwi tenan. Pangertya dawuhing Kresna kakangku. Merga jlitheng sing wis antuk sasmita saka para dewa, saka para Jawata. Ngendikane Kresna kakangku Duratmaka sing nyolong wujuding pustaka Jamus Klima Sada iki mau ora liya ya mung kadangmu dhewe Abimanyu angka wijayeng Tanjung Anom Gatotkaca. Aduh Abimanyu. Boten nginten babar pisan menapa kepara leres Yayi Abimanyu tumindak kados mekaten. Wah dawuhe Kresna kakangku kaya mangkono. Mula kang saka kuwi tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Ayo budal mring kesatran Tanjung Anom. Pidanapati kelawan Abimanyu. Sik. Apa ora ana pangapura kanggo Abimanyu adhiku? Ora ana. Wong utang pati disaurmati, utang nyawa saur nyawa. Abimanyu padha karo wis gawe sarana patine. Kawula sak negara Ngamarta akeh lupute Abimanyu karo kawula sak negara Ngamarta. Gatot Antarja kowe budal. Ah, kowe ora gelem budal aja ngaku anake Werkudara. Hot. Ana apa Dimas kok? Pun Kakang arep budal kok Dimas mambengi kelawan budalipun Kakang. Sik nek Kakang Gatotkaca arep budal ben. Mergo pancen kae iki bocah sing ditresnani karo bapak. Nek mung kaya aku, kaya kowe Kakang Antarja ki ming timun wungkuk Joko Imbuh. Keparenge Dimas kepiye? Ditelesik sik, Kang. Engko gek-gek Abimanyu nyolong pustaka kuwi mung ngaya wara. Sebab aku ki percaya Abimanyu ora tau tumindak kaya ngono. Abimanyu ki nyolong pulpen kuwi ora tau. Nyolong pulpen ning sekolahan kuwi ora tau, Joko nyolong pustaka Jamus. Nyolong pulpen ora tau. Abimanyu ki bocah polos. Banjur kepiye? Engko sik diteliti, engko gek-gek sing ngendika nek sing matur sing ngandhake Abimanyu nyolong pustaka mau udu Siwa Ndarawati. Mergo aku malah curiga karo Siwa Ndarawati. Curiga. Cubriya karo Siwa Ndarawati. Mosok Titis Wisnu kok entuk apa iki jenenge Sasmita kok kudu mateni, kudu miloro karo Abimanyu, ora iso. Aku ora percaya kuwi, aku tidak percaya itu. Njur keparenge Dimas piye? Ditelesih takoni dewa sapa sing paring Sasmita, kayangane ngendi? Mengko nek ora iso nuduhke sampean kudu ngetutke komitmene adimu. Siwa Ndarawati tutuki, waduh mengko nek kualat tak sanggane. Aku iki bocah satra ndugal warisan ora iso kualat karo sapa wae. Ya wis Dimas aku manut. Aku manut apa sing dadi kemarepan Dimas Antasena. Antasena Antarja kok sik mandheka kabeh. Trisala Dewa Narawati Twinaris swaraning Kresna kang langkung tresnanira marang jak panon sinawi. Jarene iki arep
rondo mudhar ora apa kuwi mak gluduk. Wah, senengane kok do nguncal-uncalke wedang to, Cak. Arep ngetutke budale Kakang Gatotkaca karo Bapak Werkudara. Kowe ngerti ra? Kowe percaya apa ora? Nek Abimanyu nyolong wujude pustaka, aku ra percaya. Antarja percaya ora? Mboten, kula babar sari babar pisan. Babar pisan mboten percaya. Mboten pitados kalian dawuhipun Siwa Ndarawati. Awit kula dereng mangertosi kawontenan sak nyatanipun. Njur kowe saiki arep ngendi? Badhe nelsih wonten ing Tanjung Anom menapa kemara saestu. Abimanyu nyitra wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Lah iki ngene. Iki ngene, aku kok malah cubriya karo Yayi Ndarawati, aku malah duweni rasa sing ora mathuk lan sing ora gathuk. Jalaran praptaku ning negara Ngamarta karo Yayi Ndarawati kuwi ora ana kangsen. Kok ora kangsen piye to? Apa tiba-tiba ujug-ujug ateges praptaku sowan kuring negara Ngamarta nang kersane Yayi Prabu Ndarawati, Yayi Prabu Puntadewa bareng karo Yayi Prabu Ndarawati kuwi ora ana cecol sadurunge. Sebab Yayi Kresna kuwi pendak saben arep sowan menyang Praja Ngamarta mesti cecala karo aku kok Prabu nggo kula dheweken sowan dhateng gawe Ngamarta. Ning sak gendagan iki ora. Wah, mbok menawa lali kok ya ora. Ora. Aku cubriya karo Yayi Ndarawati. Njur kekarepe Pak Di piye? Kowe nek gelem ngewangi aku ditelesih. Kira-kira Kresna kae Kresna tenanan apa bedu? Sebab saiki akeh wong nyewake kostum sulap kuwi lho terus. Ayo. Cosplay ngono ayo. Makane yo kudu ngati-ati tenan wae akeh sing sesinga kesingsa sulapan ayo. Digoleki awakmu Ndarawati goleki. Yo, ngestake dawuh Pak Di. Nyun pamit batal pasan. Ngati-ati Antarja Antasena. Aku tak ngetutke kowe sing kodoan. Iya. Natote lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe kelarira angwang wala dalah jebel Pandhawa kuwi pancen gampang diapusi. Lah kok aku mung ngomong mung gawe pawadan nek Abimanyu sing nyolong wujuding pustaka Jamus Kalima Sada. Lah kok padha percaya? Monggo aku mung sendika dawuh anak Prabu Duryudana, aku kudu matur kepiye ya wis tak aturke. Mongko wujuding pustaka sejatine sing nggawa aku. Lah. Anak Prabu Puntadewa kok ora mangerteni. Lenggahing pustaka iki pancen tak gawa iki tak kelampeki. Lah kok ora ana sing ngerti wah edan. Pandhawa gampange diapusi. Malah iki Werkudara karo Gatotkaca wis budal ning Tanjung Anom, sajake mengko bakal entuk gawe.
Sebab Werkudara kuwi nek wis temandang tenan nek wis diomongi Abimanyu luput patenono. Wah, iya dlueng. Mesti Abimanyu bakal tekaning pati ya. Ora bakal tak gawe macak. Sisan tak gawe rame. Aku tak bali menyang negara Ngamarta, Yayi. Yayi ketiwasan ingkang putra ing Tanjung Anung sampun Antasena. Heeh. Wah. Kok beda karo adat saben iki? Adat saben piye? Sampeyan ki sakjeke urip urung tau malengkrek kok sagendengane iki malengkrek. Lho lali Antasena, pancen aku tanganku pegel, nek ngene iki pegel dadi kudu dingenekke. Wo ya. Kaya arep kiprah wae. Ayo aku sak gendhangan iki ngene iki Antasena. Iya. Arep nendi? Ora kowe linggo ning kono ki wis ket mau karo Antareja. Ya wis ket mau. Aku arep mlaku kok. Wah iki kok Pak Di Kresna kok meneng wae ning kene iki ngopo. Nek ngono kowe krungu kabeh sing tak omongke. Ora, ya capet-capet lah. Mergo coronge Pak Di kan coronge ora. Karo wong tuwa nyorong-nyorongke. Ayo. Kaya to wae, Kaya to wae dengkulmu mlocot. nek nembang mbeke kaya arep dimplok. Aku kok kowe ngece sak gelemmu dhewe. Ha. Arep nendi? Arep bali nyang Ngamarta Antasena. Sebabe Iki mau negara Ngamarta koncatan pustaka Jamus Klimasada. Mbuh. Apa iya? Ada ora siaran nang masjid. Padake koncatan pustaka Jamus Klimasada. Iya Antasena wis ana Tulung Candra iki. Lah kok iso dicidra dening sawijining Duratmaka. Wah, sawa malinge? Lah ya ora roh to ya. Ane ngerti malinge mono wis tak tujak cakra ndase. Ha iya. Wah, Ki Kresnane kok kasar banget kata-katane iki. Duratmakane sapa? Sasmita sing tak tampa Abimanyu. Adikku Abimanyu Tanjung Anom. Heeh, dlang tak ini. Ora sadu melu yogane. Wah lah. Lah kok iso? Heeh, Antasena. Njur saiki Abimanyu kudu dipatrapi Pidanapati. Gose. Apa ora ana pangapura kanggo Abimanyu? Ora. Abimanyu luput tumrap negara. Siji, Abimanyu luput merga nyidra wujuding pustaka Jamus Klimasada. Angka loro, negara Ngamarta ketaman pagebluk merga Kalimasada dicolong karo adimu Abimanyu. Waduh. Ning kudune dianu nganggo itikat baik sik no. Aja kok njur arep waton mateni karo Abimanyu. Aku mesake, aku sayang karo Abimanyu, aku tresna. Ora Antasena kowe kudu budal. Merga bapakmu karo kakangmu Gatotkaca wis budal ning Tanjung Anom. Wah, Edan. sik Di. Ora tak takon. Aku kok ora percaya mosok dewa kok paring Sasmita Abimanyu kudu dihukum Pidanapati. Ya pancen Sasmita sing tak tampa kaya ngono. Sik. Dewa sing paring Sasmita karo sampean kuwi jenenge sapa? Kayangane ngendi? Waduh. Aku lali Antasena. Lho. Kok lali kowe to? Ora kok beradu arep. Ora kok beradu arep. Ning cetha Sasmitane ngono. Cetha. Nata Ndarawati Prabu Kresna. Pustaka Jamus Klimasada nek kita arep mangerteni dununge menyang ngendi? Ora liya lan ora bukan. Lho, dewa kok Bukan barang ki bahasane. Ora liya lan ora udu. Sing nyidra ya kuwi anakmu ing Tanjung Anom. Kaget guragaping manah. Wakmu ing Ndarawati. Tumuli aku njugarake anggone tapa Yayi Prabu Darmakusuma lan kadang-kadangku para Pandhawa. Wo. Ya wis cetha Abimanyu luput, Kang. Piye Dimas? Abimanyu luput. Yo keparengi. Ayo. Budal ning Tanjung Anom. Bakal ngopo? Mateni Abimanyu lho piye to? Wis cetha dawuh Siwa Ndarawati Abimanyu kudu patrapi Pidanapati. Ning kok sik sadurunge budal aku tak anu sih. Apa Antasena? Request. Request kuwi apa? Aku ki sakjroning urip ki nganti ngipi.
aku diimpeni karo Simbah Baruna. Baruna bis dengkulmu ora. Kuwi dewa kok sampean ngece. Iya ya, sorry Antasena sorry. Sorry. Kresna kok bahasane aneh-aneh. Aku nganti diimpeni, aku diparingi wujud senjata cakra ning kok ming katon blawur bareng aku arep diparingi iki Antasena tampanana biar jagone kluruk. Ngono Antasena? Heeh. Mula gandeng aku saurunge aku budal ning Tanjungan Nom mateni Abimanyu, aku tak ndelok wujude senjata cakra. Waduh. Sing gedhe pangapuramu ya Antasena? Piye? Senjata cakra keri. Waduh. Apa Radiasta? Ora. Iki mau senjata cakra keri ana kamar mandi. Nalikane panjenengan ingsun siram tak dokokke ning ngarep kaca, lah dumadakan aku arep budal siap-siap sangka le buru-buru dadi lali. Waduh kecewa aku, wah monggo tak imbakke. Ngene wae. Aku tak weruh apa iki jenenge? Sing jarene kembang ampuh Sekar Cangkok Wijaya Mulya ya Wijaya Kesuma. Sing kondange iso nguripke barang mati. Gedhekke barang cilik. Kuwi apa? Sekar Cangkok Wijaya Kesuma ki lho. Kuwi ra dipangan bagi aku. Kowe iki senengamu kaya. Wis benene ngono wae. Apa iki senengane karo ngono. Nek kowe nakokke Sekar Cangkok Wijaya Kesuma sing gedhe pangapuramu uga keri Antasena. Aduh. Nang kamar mandi. Iya. Tak dadekke siji karo senjata cakra. Wah. Nek iki siji iki mesti sampean ora iso lali. Apa? Iki mapan ana ing jeron kulit njabaning daging. Kowe nggon sela-sela nadi, nggon otot dan urat. Apa Antasena? Kaca paisan. Iki siji iki nek nganti sampean ora iso nuduhke, wah aja takon dosa, aku mesti bakal mbabar wirang. Wadine sampean tak buka. Aku ngandhake nek sampean iki tau anu jaran. Lho. Nata Ndarawati ku ora tau sing jeneng Srawung jaran. Wis kene ndelok. Kene ndelok. Wujude kaca paisan aku tak ndelok. Aku tak nyawang iki mengko kaya ngapa Abimanyune bakal dipateni karo Bapak Werkudara apa dipenggel ndase apa ditujes kuku Pancanaka. Tak nyawang. Ngono Antasena? Ya. Nek ngono iki sawangen. Gage iki sawangen wujude kaca paisan. Sawangen lakon Abimanyu, lakone Abimanyu sing bakal dumadi. Sik. Ora diunggah-unggahke to? Iya. Aku ki manut gundulmu ra. Munggah medun ngono kuwi. Lah ya sing remasuk ngene iki kudu ditilang-tiling. Kudu munggah medun ngene iki. Iki sawangen. Wah. Wah, lah kok ampuh timen ngedapi-dapi kan. Sik. Oh, lah kok andang semono gedene. Wah, lah tenan. Kang, Piye Dimas? kecekel piye? Malinge kecekele neng kene. Wah, edan. Aja takon dul kudu tak rampungi. Wah, ajar terus. Kanjeng Eyang Durna, Antareja dhewe ngantemi karo aku. mboten nginten babar wisan. Bilih panjenengan ingkang sesing Lanata Ndarawati. Antareja aku njok ngapura ya Le, aku njok ngapura. Aku menyesal. Aku menyesal wis melakukan hal kaya ngono, aku menyesal. Rak tenan aku ki curiga. Curiga Cubriya, aku ki Cubriya. Ana Kresna kok ambune pertalet. Bar kula. Wah, senengane ora. Kulak ora entuk nganggo drigenan kok senengane ora. Pasing meneh aku duwe motor pisen. Tak full tank terus mengko tak sedot tak dol. Kowe ki senengane ora. Neruske
Turase Parjo. Iya. Iki wong tuwa mulang sarak. Antarja, Mbak Yaja, aja kasar-kasar aja narkis. Aku wis mbedhek ket mau, Mbah. Kula pun bedhek kawit wau. Bilih Siwa Ndarawati kok benten kalian adat saben. Wis tutuke wae iki menungso wong tuwek kaya ngene iki ora pantes urip. Arek kok tipis-tipis bengokmu. Engko nek seru-seru ya dadi kasus. Oh iki senengane iku wis kecekel isih iso nglece wae. Ora. Saiki bloko. Bloko piye ta, Sena? Sampean panjenengan nyidra Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Heeh, aku sing nyolong. Anu ora Antarja. Ning koso sampean dadi gawe pawadan Abimanyu nyolong Pustaka Jamus Klimasada. Iki aku didhawuhi karo anak Prabu Duryudana. Didhawuhi kados pundi? Aku didhawuhi supaya gawe cintrakaning para Pandhawa. Ning ora kaya ngono carane. Ya ming ana kuwi carane aku ngerti ku ya ming kuwi Antasena. Mboten trep. Awit Abimanyu menika lare ingkang dipun tresnani kalian para Pandhawa. Antarja aku ya mudeng Abimanyu kuwi bocah sing ditresnani. Kok saiki nek ngene iki carane aku mumet. Sing ngejak omongan ki apike kene apa kono ki mbok ya diflurke. Lah sampean ki sinane ora. Pak Si Baladewa iki kecekel malinge sing tenanan. Iblis larat. Wah, Anak Prabu. Lanjut pengayoman, Ger. Wah, lanjut pengayoman. Wah, mboten nginten. Bilih bapa tur ingkang sampun tumindak kados mekaten. Iki tenan iki durna tenan iki sing mindak kaya ngene iki. Ayo saiki sampean tak jaluk jujura ning ngarepe Pak D Baladewa. Sebabipun menapa dene Paduka Sesingla kadang kula Yayi Ndarawati tumuli dawuh menawi anak kula Angga Wijaya ingkang nyidra wujuding pustaka. Menika ngaten nggih anak Prabu, dados kula menika sepisan, ora usah nganggo sepisan. Sabar ta ya, iki pambak ya ora harja kok ora. Dados mekaten anak Prabu, ora usah nganggo mekaten. Kula wonten ing mriki menika wis roh nek ning kene. Telek. Lah kok isur nesu ngene ora. Kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus kados pundi? Supados damel srana ringkih para Pandhawa. Gawe ringkih apa gawe ringkih? Antasena. Piye? Sampe gajul lho. Gajulen wis sepatuku kok. Heeh ya. Wis sepatu 5.000 pakune entek 12.000 e. Senengane kok ora nggo gajul sing duwe sepatu. Panjenengan kersa kondur menapa mboten? Panjenengan menika sampun sepuh. Yen mung sampun sepuh kedahipun langkung lenggana. Kula menika sepuh-sepuh menika kepengin rabi melih. Bot-botipun kula menika dados juragan gamelan. Ha iki sampean ku. Ayo bloko. Kula menika dapur dipun utus Prabu Durna supados damel srana ringkih Pandhawa. Nanging ing menapa kedah damel pawadan menawi Abimanyu ingkang nyidra wujuding pustaka. Sakmenika kula nyuwun priksa. Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mapan wonten pundi? Kula betah, Ger, kula betah. Arek tenan to endi? Endi? Ya Antasena ya sabar ta ya. Mbah, aja sembarangan nyekel wujuding pustaka. Ah sampeyan aja sembarangan nyekel wujuding pustaka. Ora saben wong-wong iso nyekel wujuding pustaka, ora kena wong sing duweni wewatekan letek atine sithik wae. Ora kena nyenggol gepok karo wujuding pustaka Jamus Klimasada. Lah kok sampean delangap-delangap nyekel pustaka Jamus Klimasada mongko ora nganggo sarung tangan. Mongko bar nggo sampean kukur-kukur tangan sampean. Ora Antasena iki. Menika anak Prabu kula aturaken wujuding pustaka Jamus Klimasada. Lah rak ngaten kahanan negari Ngamarta saged tentrem. Wah edan. Wah edan lah kok teko. Pancen iki Durna iki pendhita sing mulang sarak. Njur iki arep dikapake Antasena, ora sah ragu-ragu. Durna tutuki gawe wirang. Digawe wirang ning ngarepe anak murite Bapak Werkudara. Tak gendonge.
Tak gendonge men nganti ora gelem bloko iki mengko men nangis ning ngarepe Bapak Werkudara. Tasena. Piye? Mbok ora ngono kuwi ta. Aku iki wis janji lho karo Werkudara ki aku arep maringi ngilmu. Ngilmu apa? Ambles. Amben. Ambles kok amben. Ayo. Senengane kok neka-neka ora. Kuwi ngilmumu lehmu Laku karo jaran. Heeh. Kuwi kudu tak dilakoni dening bapakmu kuwi kudu dikuasai. Iki wong senengane wong tuwa kok senengane ora. Wis Antasena ora suwe-suwe. Durna dibondo. Ampun panjenengan biasanipun teng pihak Ngastina. Sak gendakan menika mboten. Sak gendakan iki ngewangi para Pandhawa. Ning kudune ngewangi kula. Mboten kula mboten kersa ngewangi panjenengan. Mbok ya welas. Mboten ora ana welas Gusti sampean. Ya wis aku manut wis ora sanggo repot-repot iki bubare setengah 3 kok wis gak aku gendongen ngono. Sesuk ujian. Pamit ya Pakde. Aku aja diontang-antingke noleh dhewe. Iya, pamit ya Pakde. Antasena hati-hati. Iya. Sampean karo Kakang Turjo nguyak apa Bapak Werkudara karo Kakang Gendutkaca. Siap, kok siap barang bahasamu. Sing ngajari sapa? Dapurmu kuwi. Oh iya. Hati-hati, awas nek sampean mung nganti njaluk jajan ora. Ya. Sik, iki jajal iki ana wit. Iki kok iki sajake atos wite apa atos ndasmu, Mbah? Atos wite Antasena, atos wite. Ha njuk jajal aku ora ngandel aku soalnya ora ngandel aku nek pengen apa iki pengen jajal. Antasena atos wite. Wo, lah ya tenan ya wah jan. Pendhita ampuh. Ora ning Bagong ning kene ora ning Bagong. Wah, ngono ora. Ayo budal aja nglarani aku. Ora. Ya Pakde, heeh. Mas senengane kok ora. Sik iki ana watu gedhe. Antasena atas watune Antasena. Antasena ge budal wong tuwa aja dipiloro. Akhire jenengan belani kula. Belani mriku. Sebab menika sampun ngantos ngulur wektu, es tutukane ning dalan. Antasena ya ge. Motor jo budal. Iya. Kakang Mas ngendhegelan lampah kula. Mandeg dhisik Dimas. Wonten menapa? Aja gage kesusu. Mateni karo Abimanyu sebabipun kados pundi? Kusik. Iki ana kahanan sing ngedap-edapi. Ngedap-edapi kados pundi? Dimas Antasena gorene. Siap, Kang. Yang Durna. Yang Durna kuwi menapa? Saged babak bundas kados ngaten. Bapak 1, bapak 2.
Iki wong tuwa kok karepe ming arep. Kowe bayi ora wani karo wong tuwa. Iki kok sing anu. Oh nggih pun. Wonten menapa? Ayo jujur. Jujur, ayo jujur. Sangkut pautipun menapa kalian kula? Iki ngene ya Gatot Kaca, iki gandeng aku kuwi butuh duit. Tadi aku arep golek sebraan 700. Hai sing 700 iku ruto balekke. Ayo. Ayo sabar to anak Prabu. Syukur-syukur sing nyebrake kowe. Syukur. Tak balekke kowe urung. Wonten menapa? Ayo jujur. Jujur karo Kakang Gatot Kaca. Anu sapa Gatot Kaca? Jancane sing citra pucuting pustaka kuwi udu adimu Abimanyu nanging aku. Lajeng ingkang nata Ndrawati ingkang ngendikaken bilih Abimanyu nyitra wujuding pustaka. Kae aku nganggo kostum nata Ndrawati. Aku cosplay, ora iku tak usung-usungne angus. Mula sanyatane Abimanyu ora duwe keluputan, sing luput aku ya nggih, ngapuraken aku ya ya Li. Surasah di ngapura wong ngene iki padune wegah dituthuki kuwi ya. Mboten nginten babar pisan. Menawi kedah mekaten lampan panjenengan kados mekaten. Ora usah ragu, ora usah dipenggak. Ora usah dipenggak tuthuk wae. Mboten nginten babar pisan. Kula menika ngabekti kalian panjenengan nanging kenging menapa pakarti panjenengan sak ngisore dlamaan. Manem ci. Iki sing nglaras barang ngene ora. Aku ki elek-elek ngene wiyaga lho. Arep ora ketang nyongor cangkemku. Panjenengan menika kula ajeni nanging mboten mangertosi lelabuhan. Ora isih ngeyel wae to iki jan-jan sing ngemut salon iki ngendi to iki? Aja. Iki senengane ora. Iki keringet nganti kematas kaya ngene kuwi iki dus apa? Iki wayang lawas didus neh dadi kaya ngono kuwi. Ora sah tido-tido Dimas. Digawa ning ngarepe. Bapa Werkudara. Kene, aku sing gendong, aku sing bowong. Ben iki wong tua aku ora ngajeni ya Ben. Ampun jenengan niku galak. Ben, galak ya Ben. Wong luput ya luput. Wis ora usah Pak Dipuladewa, sampean iki wis dadi mandor wae, biasane dadi mandor kok. Senengane ora kaya ngono ora. Tak gawane genti Dimas ajarane ajaran Kang sak puasmu. Iya Dimas. Sawetara aku ngetutke karo Bapa Wrembandurna. Lah kok ora ana ketok kondure Bapa Wrembandurna saka negara Ngamarta. Mongko aku nungsung pawarta. Lho kok sik. Lah kok dadi ana bleduk mangampak-ampak. Oh, ora pangling kae malah Bapa Wrembandurna dipulosara karo lancur Pandhawa edan. Sinuwun Prabu Duryudana panjenengan kedah tanggel jawab sinuwun.
iku saknyatane konjang seret pinangun alon tinata trapsila solae sami miruta tutaning Narendra Debya yaya wigati-gatinya nyanyadong wimbaning sabda Dewang Sukmana Madiri nuwih ana sasmintaning sun jagat wasyaning Bathara Paman sawetara dadiake kaget bilur si Paman sedina iki panjenengan ingsun bakal dangu bab pawartane ya kuwi Popo Banturna ing Saka Lima Kadiparan Paman Patih Harya Sengguni menapa inggih sampun kepara sampun kalampahan anggenipun Popo Banturna damel cintrakaning para Pandhawa Paman Patih Harya Suman kawula nok inggih nggih anak Prabu kepareng kula nedya matur lepat atur jagung pangaksami menika namung miturut kula lingger menika namung panemu kula saged dipun agem saged dipun boten agem bilih sakmangke kula pesthekaken Kakang Prembandurna menika sampun damel sirnanipun para Pandhawa mekasan Pandhawa kapupuing ngrana Madyalaka. Mekasan Pandhawa sampun boten wonten sakmenika Kakang Prembandurna nembe kundur wangsul dhateng negari Ngastina. Monggo awi
nenggo sareng-sareng pawartanipun Kakang Durna mbok menawi nggih sampun kelampahan anggenipun mejahi dhumateng para Pandhawa nggih anak Prabu Nalendra mbok marang sing sang Katri Gumulung mangrompak ing wadya Kurta reka kiri oh dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kasaru geger njaba katrenju rahipun sang Bambang Aswata makarya kaget kang samya mulat Manggahanggrus sumbar mawalindo bumi gonceng kumaludha kuntur ketok kumaludha kuntur ketok anak anu nganindita nembe kemawon kula raosan kalian Bapak Bandurna menika atmajanipun sowan ketewasan sinipun atur ning bilih dinten sak mangke paduka utusan kalian Bapak Bandurna kalian sang Begawan Durna cabaraning damel sinuwun lire piye kaya omong mangkono dinten sak menika Bapak Bandurna malah kawanguran dening lancur-lancur Pandhawa sak menika dipun pulasara sinuwun edan endi mau sing ngomong nek Pandhawa wis mati mergo saka seranane Bapak Bandurna kula panjenengan mriku tiyang sepuh guneme kudune kudu sing iso digugu wong sepuh mriku daipun mboten mencra-mlentre kaya banyu tumumpang godhong sente inggih kula lak ming matur kula menika namung berpendapat menika namung panemu kula. Ewadene diagem mboten apa-apa, mboten diagem nggih mboten masalah. Ngaten kemawon kok nggih damel kula duka mawon. Elah sare kados pundi menika kula nyuwun tanggel jawabipun Sinuwun Duryudana wis Kakang Durna iki kena lara luputing pati matine ora takdire bengi iki Durna wis kowe bali ya percaya karo aku arep cangkemku kuwi nagara ning akeh sing mercaya mergo pancen aku iki duwe pengasihan mbok kula dipun sukani wis ora usah angel kowe nek kowe abot kowe kudu tapa ora sesenggolan wong wedok 40 sasi suwene 40 sasi 40 dina 40 dina wis kowe bali ya satama kowe bali ya aduh mugi-mugi Bapadara saged kalih sing sambikala kalih sambikala ora kalih sing sambikala ya ben pancen kaki wis wong senengane sok gawe icuk-icuk nglincipi carang papak wis kowe satama bali ya Nuwun. Kula nuwun sini. Nuwun sewu menika wonten Nalendra kok. Ketingalipun sumringah. Sumringah. Kula sowan. Inggih. Wigatosipun menapa paduka rawuh mriki? Pripun? Wigatosipun menapa rawuh mriki? Ngapunten.
Kula Radi Sudaru. Saking menika Radi Sura sekedhik anggenipun pangandikan. Wigatosipun rawuh mriki panjenengan sinten wigatosipun napa? Kula titik panjenengan menika Nalendra saking negari pundi? Awon tanpa warni. Kula wingking saking negari ing Fageralun. Fageralun. Fageralun, senes Fageralun ning Fageralun. Senes fa nanging fa. Kula menika mboten saged muni ngoten menika. Nuwun sewu panjenengan ingkang mboten saged. Sik iki tak Pageralun. Tak nggih saged cetha negari Pageralun. Nggih. Jejuluk panjenengan, jejuluk kula Prabu Lokayanti. Lokayanti. Menawi ye kula saged cetha, nanging menawi P kalian lah menika saged. Wigatosipun kula madosi durungipun Begawan Durna. Kula tigang candra kavengker kula dipun janjeni kula badhe dipun paringi ilmu kasampurnan menapa keparaestu sareng kula leres napa niku luruk kok leres wonten ing Vretavan Sukalima dumadakan Sang Penemban Durna mboten wonten kabaripun sowan wonten ing kraton negari Ngastina. Tumuli kula luruk mriki. Arek kleru iki Raja. Tumuli kula luruk mriki. Barang mriki teng pundi Begawan Durna? Ngeten nggih, nek jenengan madosi Begawan Durna pun sampean mang bali mawon. Lho, sebabipun Durna menika ming pendhita palsu, Durna menika ming pendhita gadungan. Palsu pripun? Palsu menika ateges mboten asli. Ha iki kula ngertos menawi mboten asli. Kula nembe mawon diapusi. Kula nembe mawon diapusi kalih Durna niki. Tur Durna sakniki pun kecekel kalih Pol PP. Wah. Nova Durna menawi sela mubeng wonten ing Babarsari mboten. Mboten ngaten menika mboten. Kecekel kalian lancur-lancur Pandhawa awit sampun pakarti nggadahi patrap ingkang mboten leres. Asal panjenengan tahu asal menika. Menawi jenengan ngertos. Durna menika pendhita, tata lair sorban ketune putih ning atine asline kaya bosokan gerih. Wah, menapa leres niku kula niku mboten goro. Asli niku. Malah niki wau kula nggih to napa niku mertakke kahanane Kakang Durna malah kula arep dijotosi kalih Antasena sak tunggal-tunggalane niku. Malah Antasena sumbar-sumbar ayo Begawan Durna ndi jare kowe duwe murid sing jeneng Prabu Lokayanti. Konen tekan kene tak gecekane ndase. Wah, iblis lanat. Ngono lho. Maning jajalanat sukertaning bawana. Wah, iblis. Niku napa leres? Inggih leres kula niki ora tau goro. Kula niki ora sok ngapusi, kula niki ngomong napa entene. Wah, kefarat. Jebul Durna niku ming dabu lajeng maringi kula ngilmu kang sampurnan. Mboten wonten wong sampurnan niku entene ming rokok. Ngilmu kasampurnan menika mboten wonten menika namung dongeng kemawon. Wah, iblis lanat. Kula mboten nrimaken. Bab perkawis saged munipe. Mengke riyen kula nek bengok saged munipe. Awit cangkem kula ayo saged munipe. Nanging menawi ngomong santai menika kula ngendikane V.
bab perkawis Durna dipun fulasara kalian Antasena menika pun kajeng niku urusane Antasena. Ning sakniki urusane Prabu Lokazanti kalian Antasena. Awit kula sampun dipun sumbari kula rumaos wirang bebarang kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kalian Antasena. Nggih, mriku mang budal ampun muring-muring terus. Wah, kefarat Antasena. Wis iso nglangkai kuwanre Prabu Lokazanti aja takon dosa. Iso aneh-aneh wae ora. Lanat. Aku kok sepi kaya ngene. Wah. Ora ana wong jare ning negara Ngamarta. Siji. Negara Ngamarta kuwi aja-aja losmen. Saka basane kuwi Ngamarta. Iya. Wah, edan. Kudu tak luruk. Ki mengko nganti Antasena ora ning negara Ngamarta. Negara Ngamarta lagare dhewe. Sopo kaemu? Mlaku ngenglen. Jajal tak tututane. Mas. Apa? Mandeg riyen, Mas. Piye? Ora basa karo aku. Ora basa mong aku ora iso basa. Nek iso ngono wis basa karo sampean mau. Sampean ratu? Iya. Jejulukmu Prabu Lokazanti. Iki Nalendra. Oh, kowe mesti Nalendra Gunung Kidul. Iya. Logatmu zzz banget. Ayo. Kowe wis nyumbari aku. Jare sapa? Kowe nantang Begawan Dura, kowe nantang aku. Ayo. Begawan Dura ndi? Muridmu anyar sing jeneng Lokazanti. Tekan kira gecekane ndase. Ya tak aku ngrumangsani, jan aku mau sumbar ngono kuwi. Njur saiki piye? Saiki lanang padha lanange. Nganakke Sayembara. Sapa kowe iso ngalahke Prabu Lokazanti sing gemlundung sirahe dhisik dhewe wenang ngolehke dheke. Dheke sapa? Anda kaya wong arek rabi wae, kaya sinetron bohe. Rebutan reparep. Ora sah nglecek rap-rapan suaramu. Mati drae tak ladeni sak-isaku Prabu Lokazanti. Dalan wae senane ora. Kene iki lagi pengawalan tersangka. Wah. Wis enek wong wae sing logate zasus. Lokayanti ya Lokazanti. Wah, senane murite Durna ki aneh ae.
sangsaya dalu ras abyor sara tentang kanku madhap Testesonya matya ratri lumrang gandaning pos pita karanggiwan putyanira sang dicawara mrengeng leres waraning madu pranta manungsung sarining kembang Sukra mangkara tumpak mento tete kanapa somawra cita anggara rakata Buddha Mahesara Spati mintuna Eka Twitri Catura Panca Satsapta Asta Nawatasa Siruwing Sang Hyang Arka mantosing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati jedul saking Brang Wetan kaliyan mega sarta gunung-gunung parandi kang bisa marbawani jagat raya dupi tatasing kamantyan diwasanena ing wau kawususa wancine wis ngancik gara-gara apa to tandane kang gara-gara ngendikaning para winasih sinana tanggal 1 Sura tiba dina akad kena denarani dite kanaba didarani akad kanaba arane kelabang kuwi tegese taun kelabang wateke akeh sing padha padudon galak lan sak piturute ilange tumindak mangkono kuwi yen ta ana sing rem-remi antarane siji lan sijine lajeng menawi tiba dinten Senin denarane Soma Wercita Soma arane Senen Wercita arane cacing ateges taun cacing wong-wong akeh wateke padha mleki utang silih padha lali petung lali balik kesebraan nanging cacing uga ana gunane kanggo wong ngobati wong lara tipes uga kanggo kena manjing lajeng menawi dawah dinten Selasa denarani Anggara Rekata Anggara Selasa Rekata yuyu ateges taun yuyu wong-wong wateke padha kakehan tangan ya ana sing colong jupuk ana sing semrawut ana sing padha long cinolong colong-colongan ilange tumindak mangkono kuwi yen to dikerahake satuan polsek gabungan kalajengaken Buddha Maesa ateges taun kebo ana ing taun iki larang udan larang pangan sebab wong-wong akeh kang turu ngembo kebo mangan uga ngembo kebo mangan ora nganggo tatanan kabeh panganan mlebu nyang weteng kaya gur disurung kocap bar mangan njur micek sedina muput mangkono pangudas marane wiyaga kalajengaken menawi dawah dinten Kemis dinarani Respati Mintuna Respati Kemis Mintuna iwak ateges taun iwak nadyanto sura dinten menika kenging saged kagem jejodohan nanging datan wonten ingkang langgeng anggenipun rabi utawi mbangun bebrayan kejawi dalang kalian sinden kalajengaken wonten Sukra Mangkara Sukra Jemuah Mangkara urang ateges taun urang wateke akeh sing padha curang akeh sing tur cinatur contone nadyan tutur cinatur karo tanggane ora mudeng nek githoke ana teleke ateges otak udang kang mungasan wonten tumpak mendo tumpak ateges setu bengine apel
Mendho ateges wedhus. Ateges taun wedhus wong-wong padha pating krembek ora ana kang ngopeni. Ilange tumindak mangkono yen to dibrasta bareng-bareng sangya para kawula. Maono pangudas maraning driya. Saknyata gara-gara mungkin Arya ngormati wijiling repat Panakawan Lurah Semar Badranaya. Lurah Nala Garing Lurah Petruk Kanthong Bolong Sumawana Lurah Bagong Lurah Kasepot. Kocapa ing mangke ketingal lampaira sang Lurah Petruk Kanthong Bolong angantri wujuding tirta kama danu. Tirta banyu kama wong danu lanang ateges banyune wong lanang. Melajar-melajar pados kamar mandi nalika semanten trajangipun Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong kadya tirta kencana.